Remuk kayune mlumpuk ini. Anerak kuwi galengan. Ini di tahap anu lho, nang lak sihir kono ora. Tahap apa sih ngeser lah. Ya iki siji, loro, telu. Wedok gak boleh. Ratuh ya adalah rom pendeta itu oke, dapat kau nih lekas lagi video. Kita tayang suwi tapi lagi story ora kena koyo nek patang menit tayang berarti. Sopir. Sopir iki kabeh mumpeng. Sopir iki uripe ning dalan. Coping iki.